Dadi sakinah niku artine krasan. Cara gampangane kalimate baiti jannati. Ngoten. Dadi garwa sing krasan niku artine jenengan iso gawe sakinah ngoten Bu. Dadi tondo bojo iso gawe sakinah ngoten niku. Kula nyerasaya nyambut gawe, tapi nek wis rampung gage-gage bali. Ora mergo wedi karo bojo Bapak-bapak, tapi mergo bojo niku ngangeni. Napa kok ngangeni? Bojo lan anak dadi qurrata ayun mau. Penyenang pandangan mata. Orang mergo jenengan diteleponi tangan ngendi Pak ne? Ya meneh durung bali. Apa ora ngerti anake rewel, gas entek, ledenge mati malah listrike barang konslet. Mula kula jenengan sedaya niku nek pengen sakinah salah sijine kudu dinggo niku ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wong lanang dadi pimpinane wong wedok. Mula kudune wong lanang sing ngatur wong wedok, wong lanang sing ngongkon wong wedok, wong lanang sing didik wong wedok.